cara omong tok lok ngene ora paham-paham. Ajane aku ora seneng ngamuk. Tapi nek ora diamuk ora paham ya wajib ngamuk. Mulai Nabi Musa itu faraja Musa ila qaumi khutban apa asifah khutban itu marah besar. Kamu mati diterangno gak paham. Saiki ku wes kacau. Misalnya kowe Qur'anem fasih, makhratem fasih. Mbok mulang musala santrine loro. Ana ora pati fasih nggih TP iki gedhe, lewaris, wisudane gedhe entuk dhuwit akeh gremeng. Gak fasih kok dihormati. Lah kowe fasih golek ridane Allah apa golek dhuwit ngomong. Bareng kon ngomong gak pantes isin. Nah isin ora usah ngomong. Aneh-aneh. Ikhlas kok ora menisan. Itu nubuah. Jadi nubuah itu kalau nikmati ikhlas itu luar biasa. Lah anak kowe wis derajate nubuah ngene iki iku koyo sing disairno porong sufi-sufi dhisik. Kula bolak-balik matur koyo istilah kok Habib Syah iku. Tapi itu nagamanya orang-orang dulu. Kados laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron nam tu napa fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Cara berpikirmu laula kaya zinatal wujudi. Andekan ndak kamu ya Rasulullah, ma toba aisi wala wujudi. Wujud saya itu tidak ada gunanya. Karena kita hidup kayak hewan, wae mangan-mangan, wae kawin-kawin. Baru kayak ajaran Nabi kita sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu inti hidup ya sujud itu. Lane wala taron nam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Dan andai kan ndak karena hidayat Rasulullah kita ndak pernah menikmati rukuk dan sujud. Jadi dulu lama itu nak sujud sampai diredakseno wala taron nam tu taron nam maknane nyanyi. Karena ajaranmu ya Rasulullah saya kalau sujud itu nyanyi-nyanyi. Maksudnya nyanyi-nyanyi itu sangat menikmati. Saya gak wong do biasa sujud tapi ngeluh, stari wangi ngene jujur rezekiku angel. Kok enak wong-wong sing ora tau sujud. Berarti kamu menganggap sujud itu belum menganggap lebih nikmat ketimbang dunia dan seisinya. Padahal dawuh Nabi, sok mben nek ning akhirat jong kowe tau sujud pisan, iku ngalang-alangi donya sak isine. Karena orang yang enggak pernah sujud di neraka, kamu pernah sujud di surga dan surga itu fasilitasnya jauh di atas dunia. Tapi kita sujud kuwi bolak-balik. Wong traweh tok sujude ping pira? Ping 40, masa bianter ngono. Ono ping 40 ono luweh. Kan tarawih itu 20 rakaat ya. 20 rakaat sujudnya piro? Pindho ya? 40. Iya. 40 tapi ratu maknina war. Bingung ngono. Kula nak tarawih nang makmum, perkarane ana salah ben takok pangeran. Hak sujud kok ngotang kok cepete ngono. Lah imame cepet Gusti. Jarene makmum kok nanut imam. Mulane imame yang diburu sampeyan. Iya, cara fikih kan wajibu alal makmumi mutaba'atul imam. Makmum wajib anut imam. Jadi sampean takoki pengiran, "Hak salat cepet ra teman imame Gusti." Kok kan wajib anut imam. Hari bawe takut, "Imam, kenapa kok cepet permintaan pasar?" Bebas hisab. Lah imam sampai gitu ya karena tahu konsumennya mintanya seperti itu. Wong jajal suwi ya langgare sepi. Wong jan nomor nak terawih takok, sing cepet ndi. Ora kok sing apik di. Cepet di. Wong kula nate teng Lasem iku ana imam sepuh, lagi ape mara imaman Pak Fuad sing guri. Waduh, kok bayi ku suwi. Sing guri-guri langsung lho kecewa deh. Mestine imame ku rugen jebule wong sepuh. Wah, jojo ku jojo. Pindah. Kula nganti saiki ora tau ngimami terawih. Perkara niku kula ya ora siap tanggung jawab dadi makmum. Cara aku nak kesuwen lah ya keberatan wis. Jadi wis muga-muga tampa pangeran ngono wis. Tapi sampean tak latih berpikir nubuwah nggih, kudu latihan Kang. Mun nang ngandel kula. Ning donya mampir ngombe, awak dhewe sedel engkas yo mati. Misale umur paling rata-rata 70. Bariku mati. Ketika kita mati, yang kita kenang di dunia itu hanya sujud karena itu perintahnya Allah wasjud waqtarib. Kita ini di dunia disuruh sujud, ora dikon sugih, ora dikon jabat kon sujud. Meskipun kamu enggak apa-apa, punya jabatan enggak apa-apa, punya uang enggak apa-apa, tapi perintah Allah itu disuruh sujud. Dan kita sujud. Soal sugih melarat itu biasa lah. Sing sugih ben sugih sing melarat bener, tapi identitas sejati kita disuruh hidup karena untuk sujud. Kita sudah sujud. Berarti punya nikmat yang untuk membeli surga. Kemudian setelah sujud yang dapat surga kamu ngeluh perkara ra sepeda motor, perkara ra sugih teko eleke ngono. Berarti sujud itu mrung iso wala taron namtu fi sholati wala ruku'i wala sujud.
Lah itu nubuah. Mulane masyhur. Nabi nak lagi banyak problem. Iku Nabi mlebu metu takok Aisyah, "Kenapa ya Rasulullah? Bilal kok ora teko-teko Bilal?" Terus ketika Bilal azan. Nah, azan Bilal kalau mau azan notok Nabi untuk persiapan salat. Nangis Nabi seneng terus tanah warawaju. Ta'anna hakit atu samsin. Nabi terus kowe tok seneng, bar ketok sumpek diundang Bilal salat tuh seneng. Arihna ya Bilal, arih ngekei istirahat sira nak ing ingsun ya Bilal. Yo Bilal nang salat cepet aku kayak istirahat. Jadi Nabi itu nganggap salat itu istirahat. Mulane masyhur wa qurratu aini fi salat, ketenangan jiwaku itu saat salat. Umate ta lagi muangan ora kentong. Waduh. Ngono kok yo syafaat iku piye itu. Ya tapi ora Nabi wis ben ngene iki. Tapi cek bedane kakean, maksud apa? Bedane iku kakean. Nabi itu nak nyifati sholat arihna ya Bilal, kasih aku istirahat. Nabi sebagai pemimpin besar kan ngadepi perang, ngadepi Yahudi, Nasrani, ada penggulingan, ada makar, ada orang munafik, sing nang ngarepe manis gurine bodoh itu kan tegangnya luar biasa, nak nuruti tegang. Tapi Nabi itu kalau tegang mlebu metu terus Bilal ora teko-teko. Bareng Bilal teko arihna ya Bilal terus sowan. Udah kalau sholat itu Nabi. Nyawaman ketok nyawaman. Saking nyamane nak maca 200 ayat kaya. Wani ge makmum Nabi. Pinten? 200. Iku ana sahabat sing gambar, aku tahu jajal Nabi ku salat takbir, tak tinggal mulai nyembelih wedhus, tak beleh, tak klulangi, tak masak, aku mangan balik Nabi cek rakaat pertama. Ya jajal. Dhisik kan ora ana jam tes-tesane ngono, wani ge. Mulane Nabi cara roh traweh model Wonokromo, model jejeran, model. Padahal Wonokromo wis apik. Wis standar. Wong roh traweh ndi Blitar. Wah. Padahal Wonokromo Kudus wis apik wis. Blitar piro? 8 menit. 7. Piye wis. Iku mate Nabi Sulaiman, ora mate Nabi Muhammad. Rumate Yusuf, sapa sing tukang nggawa Raja Bilqis itu? Asif bin Barkhiyah. Model kilat ya. Nah, kula ngoten yo ora tau iku piye karepe kiai. Tapi aja mbok kritik, saiki wis ora. Sausé dikomentari wong akeh. 7 menit. 7 menit pitu dibagi 20. Piro iku? Min piro iku? Pitu dibagi 20 piro? 2 gak nganti, Kang. Hah? Itu dibagi, kan 20 rakaat dibagi 7. Hah? 2 koma ya? Berarti per salam itu berapa menit? Gak ono le Kang. 1 menit terus. 1 menit 3 rakaat ya. Lah Fatihah mau pirang huruf. Terlalu ya. Makmum Nabi lo seru, 200 rakaat. 200 apa ayat. Nabi yo enjoy wasik, sing makmum yo asik, padha pahame, padha saleh diame napa. Bar dosa wenang bar salat. Mergo kaya wis istirahat wa qurratu aini fi shalat. Wah iku yo keren, napa? Yo nek sahabat iseng jajal mektoni sinten salate Nabi. Ah ning daerah kula mboten ngerti imam wis suwi Mas. Barno sik tinggal ngopi cek suwi iku. Tapi nyata lho umpama kowe iku wis ora kudu sesoleh Nabi keduren. Misale kowe nyaman misale sak Said Ali Zainal Abidin we. Itu beliau 1 hari itu sholat 1000 rakaat. Ketika ditanya, kenapa engkau sholat 1000 Kata beliau itu gini, sakjane aku pengen sholat mau 2 rakaat. Ya 2 rakaat til. Bareng bar sholat 2 rakaat. Ya Allah matur nuwun Gusti jenengan rezekani sholat. Ketika orang lain dalam kesesatan, ketika orang lain menikmati kebatilan, jenengan nekdir kula nikmati kesolehan. Gini ku sujud teng jenengan. Kula syukur Gusti, takbir meneh takbir syukur. Sholat neh 2 rakaat. Terus syukur meneh.
Tur nuwun Gusti, wong wis ribet urusan donya, urusan batil, urusan gento, kok jenengan takdir kula salat. Syukur salat meneh wis 6. Kula ate jajal mau kuat 100 rakaat, tapi aku tahu lumayan nanti bang kowe, aku tahu. Aku tahu salat ran jarak itu dadi 100 rakaat. Pokoknya sementing wis tahu. Lala rapati 1000 makome ra sampai sampun, tapi kan tahu. Mesti tahu gak terencana. Gak terencana salat 2 rakaat. Kok isih kangen pangeran tak tambahi, kangen meneh tak tambahi. Dan itu tidak plagiat, artinya orang jarak kepengen keren guys, pokoknya seperti itu. Baleninnya ya iso kudu harus isek, kudu beronto ke pengen. Yo terus keselin nang dina kowe bayar kon 1000, 20 wae. Tapi kowe tak latih carane nikmati salat kayak tadi. Kita ini kan pasti mati, seorang lagi kita ini pasti mati. Dan setelah mati, yang paling kamu kenang di dunia adalah saat kamu sujud, itu pasti. Saya ulang lagi, kita ini pasti mati dan yang paling kita kenang saat kita mati adalah kita di dunia sujud. Dan itu identitas kita. Pemenang nak soben pengumuman orang-orang masar. Delok wong-wong bathuke ana cap sujud ta ora? Maksudnya ora irenge lho, maksudnya nur. Ora ana ulama sing darani masalah bathuk si apa? Asar sujud iku apa ireng ora ireng mboten. Kabeh ulama darani si mahum fi wujuhim min athari sujud iku padha be ayat yauma taral mu'minina al mu'minati yas'a nuruhum baina aidin. Dadi angger nur wajahe kok ana nur berarti ning donya sujud. Dadi ora masalah napa? Ireng ra ireng mboten. Iku masalah sajadah niku. Sajadah to. Misale sujude wis wilan nek sajadah wapi empuk menawa ketoke ora ngecap gitu. Kowe sing cangkem elek ora aku. Aku kiai tetep cangkemmu apik. Kiai senengnya aku. Mau aku cerita aku masalah sajadah. Kok rono mester barang. Oh, watu barang. Wong kasut iku. Ndak artinya gini loh. Nanti ketika identifikasi di akhirat, siapa yang benar, siapa yang salah itu Allah ukurannya itu tok. Simahum fi wujuhim min atharis sujud. Yu'raful mujrimuna bi simahum fa yukhadu bin nawasi wal aqdam. Jadi orang-orang pendosa itu dilihat saja sama malaikat, bagian identifikasi. Bathuke ora ana nur berarti brek ning gerbong kiri. Kok bathuke ana nur simahum fi wujuhim min atharis sujud. Nah, dengan status sujud yang seperti itu dan fungsinya seperti itu, faedahnya seperti itu. Kowe sujud kok kesusu tangi ku piye? Wong nanti itu yang menyelamatkan kamu dan identitas kamu indah Allah. Mulai kalau nak sujud tuh tak nikmati tenan. Oh kalau nak sujud sewenang tenan. Senajan kalau orang-orang sholat sunat, tapi sujud kula ini kualitas A. Mereka tak nikmati tenan. Matur nuwun Gusti jenengan negdir kula sujud. Ini identitas saya. Sampeyan delok teng kene kitab Said Zabidi Sinyare Ihya. Oh nak muji sujud sundul langit sampe huwa kulliyatuka, huwa mahiyatuka, huwa qauluka, huwa madatuka. Sujud itu identitas kamu, hakikat kamu. Kamu dibikin ya untuk itu. Dan orang salah benar ukurannya sujud apa enggak. Bagaimana mungkin kemudian sesuatu yang jadi identitas kamu ke sujud ra betah gak tumaknina iku apa-apanan. Dengan pemahaman seperti itu nganggap sholat itu kan spesial tenan. Ayo sebut wala taronnam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi kowe kan ora. Waneh. Islam waneh, wis aneh-aneh. Cara akal nubuah. Masih ki balik iki cara akal. Wah, berhubung akal ora nubuah ya wis ngene iki wae urip ngene. Wae poso buka bareng muangan kok ana tet imsak. Waduh. Wae kabeh ibadah iku waduh. Bar buka aja asik-asike rokok kok ana adzan. Waduh. Salate kok guri bareng imame salam wis wencing terus aduh cek eleng kolake ning omah. Lah ngono kok ape daftar wali. Cara aku tukang inventarisir ra tak tampa yakin ra tak tampa. Ya tapi ya kowe umat Kanjeng Nabi ya muga-muga disafaati. Engko aku tak sing matur, pun maklumi Nabi. Niku mono ning zaman akhir. Ketika orang lain wonten niklab, wonten dugem pira-pira niku teng masjid raweh. Ngono gak dadi zaman akhir rusak nggih niku lumayan pokoke lumayan niku. Bandingane dugem. Ampun badheno putune jenengan Sayyid Ali Zainal Abidin mboten kelase niku. Bandingane sing teng mriko lho dugem. Ya wis nek bandingane ngono ya luweh apik alhamdulillah. Dadi golek musa sing ringan. Sing ra kelase ora usah ditiru no.
Tapi setidaknya ngeten nggih, kula kan sering sinau kitab karangan Imam Syafi'i. Memang itu kitab fikih, hanya kitab fikih, tapi dikarang oleh imam yang masih orisinil. Dulu fikih zaman era itu ndak kayak fikih era sekarang. Fikih itu ya nikmati isek mbek pangeran dulu. Sehingga kata Imam Syafi'i, bagaimana Anda tidak nikmati sujud? Nabi itu kalau mesti sujud sampai mengatakan sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa asbi wa adni wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami. Ya Allah, telah sujud kepada Engkau, wajah saya, darah saya, sumsum saya. Itu sampai disebut sajadalaka wajhi wa sam'i kupingku wa basori mripatku wa mukhi sumsumku wa asbi ya bangsa sumsum wa pokoke bangsa ngono wa sya'ri rambut ingsun wa dami darah. Karena yang ingin kita sujud itu semuanya. Sampai disebut semua oleh Nabi. Saking asiknya inginnya semua identitas yang pada beliau itu semuanya sujud lillahi wa rabbil alamin. Karena itu nanti yang jadi identitas. Saya ulang-ulang lagi, itu yang jadi identitas. Lah wong sing dadi identitas kowe saenake dhewe. Sujud traweh kok mau taltul iku cara ditok iku ya orang ketara bentuke. Dadi misale jenenge Ruhin, terus ngetoke ning kertas ora sik sithik iku mau kena eretok. Tapi nak sujud tenang, oleh masang ya tetep. Iku ketara tertulis Ruhin. Ki bayangno iki lho tok-tok ning kelurahan iki lho. Stempel ya stempel. Ana tulisan Ruhin. Terus mbok tok kaya wong sujud pas traweh. Crit maling kena eretok. Engkau kena enetok. Jadi pas ke matur pengiran, kula nate sujud Gusti ndi tulisane. Kan gak nempel. Tapi nak sujudnya iku tenang, ditekan. Mulane syaratnya sujud kan ditekan kan? Lho nggih, tengene kitab-kitab fikih syaratnya sujud anggota pitu ma'atahamulin yasir, tekan, paling tekan, tenang, tumaknina, maca subhanallah ping 3 terus donga supaya rambut ben rokok suwe-suwe tapi ya pokoke donga terus ditarik, tertulis Ruhin kan jelas. Tapi nak seret kena eretok, atau seret kena enetok. Iku terus mbok matur malaikat Malik, "Ni nate sujud." Ndi buktine? Eretok ora mesti kuwe. Iki inisial iki jenenge ora. Ya tapi nak traweh wong salat sunat wae yo ben ngono, ben tetep ngono ae. Kula lah misale do suwi ya keberatan kula lah. Saya nak teng mriki nggih lumayan lah. Sing Blitar no sing masalah. Teng mriki umume teng mriki ya lumayan. Kula yen ate makmum teng Wonokromo nggih sae, teng mriki nggih sae. Nak teng Blitar ape kula jajal. Kalau pacar Mas menika ya ape melo. Jajal. Tenan to orang TV-ne provokasi. Kan iso wae fitnah ya. Tapi kita ora fitnah ya. Kalau tangklet tonggone, tenan nih, nggih Gus tenan. Kalau nanti derek bar saiki. Wape husnudzon malah mbok warai ya. Ya jadi kalau suwon beberapa kadarnya kita pernah berpikir nubuah. Ya napa pernah berpikir napa? Nubuah. Berpikir nubuah tadi, misalnya kowe sering ngekeki kiai apa ngaturi Habib utawa ngaturi wong yatim. Suatu saat cah yatim iki sugih. Rungono nggih, cah yatim iki sugih. Terus cah yatim iki sugih lali kowe ngekeki wong liya. Kowe kudu bangga, piye-piye kowe posisi ngekeki heroik. Kowe arep-arep berarti dadi pengemis. Kowe ikhlas bar mantan heroik saiki dadi pengemis. Mau perkara sing tau mbok rumat dadi wong kan lucu. Zaman saiki yatim larat kowe ngekeki dhuwit bareng cek dadi wong sugih kowe njaluk. Kok ora isin bar heroik kok medun pangkat dadi pengemis. Tapi isinem krana Allah Subhanahu wa taala. Iku carane berpikir nubuwah. La tubtilu shadaqatikum bilman walada. Kan berarti akhirnya dia udah tundat. Cileke tak rumat, bareng dadi wong lali wong ngekeki wong liya. Iku jenenge kan tundat. Mestine ki tetap biasa saja. Nah, soal kok Allah nekdir cah yatim iku digerakno atine luwih eling kowe, lha iku jenenge rezeki min haitsu layah tasib kowe putus asa gak arepan blas, putus asa sama sekali gak tomak blas terus cah yatim iku tahu diri ngekeki duwe ya tampa, tapi iku min haitsu layah tasib. Mergo kowe gak terlintas blas. Kayak aku ini misalnya mulang Ruhin, kan aku ikhlas. Suatu saat mati Ruhin sugih. Terus golek aku, Gus tak duit 10 juta. Kok aneh kan? Aku mau kaget mau kan yakin. Malah mati mau. Kok aneh kan? Tapi kan mihaisul layah tasib, karena aku putus asa, dikei wis putus asa. Lah iku nubuah. Ini jenenge napa? Nah, orang Ansor itu dilatih seperti itu. Sampai ketika kepemimpinan ba'da wafati Rasulillah, wong Ansor pun gak untuk jabatan, sing untuk jabatan wong Muhajirin. Abu Bakar ketua, Umar wakil, wong Ansor gak untuk belas. Ketika ada yang usul, ayo kita minta jabatan.
Jare mereka sing tua-tua ojo, kowe ngamalem ku lillahi taala. Kene biasa dipimpin Nabi, saiki ben dipimpin muhajirin. Wes ta sing kulino tawadhu biasa dipimpin tetep ae dipimpin. Kowe iso kaya wong Ansor. Gak iso. Mulane ora ana wong alim kecuali ana darahe wong Ansor. Zakaria Al-Ansori ku wong Mesir, dia menamakan diri Zakaria Al-Ansori. Imam Qurtubi yo Al-Ansori. Mergo ketika orang Ansor tersingkir dari sekian jabatan, Nabi zaman Sugeng ngendikan Allahumma arhamil Ansor wa abna al-Ansor wa abna abnail Ansor. Mergo Nabi tahu nanti orang Ansor itu tidak cakap mimpin, yang cakap itu orang Quraisy. Padahal Nabi utang jasa sampai wong napa? Ansor. Mane delalah wong top iku mesti ana darai Ansor, nggo ikhlase mbah-mbah. Termasuk Abu Ayyub Al-Ansori, sok ben turunan Salahuddin napa? Al-Ayyubi wong darah Ansor sedanten. Sakniki mboten Kang, tambah berjasa, tambah ngerasa berhak mendapat imbalan. Berarti Anda berotak kapitalistik. Ngajine wae ngaji ikhlas, kelakuane gak ikhlas blas. Harus dilatih, dipaksa. Kalau biasa ngomong be anak kula masih cilik Hasan sering kula kandhani. Nanti kalau kamu jadi orang ya biasa sama murid-muridnya bapak yang baca temannya bapak, jangan merasa berhak ya Pak. Saya dulu ya dilatih bapak saya seperti itu, sama murid-muridnya bapak saya hormat, tidak merasa nuntut bapak. Karena bapak saya ngajar itu ikhlas, saya ikhlas. Nah soal ada yang tahu diri ngamal itu urusan mereka, tapi itu kita sudah putus asa. Sehingga kalau mendapat itu kategorinya rizki min khaisu la yahtasi. Tapi nak ketomak kan jan pengemis. Nah, iku nak kowe wis iso ngono berarti kamu menyingkirkan pikiran kamu demi pikiran nubuwah. Lha iku wis nglakoni an-nabiyyu aula bil mukminina napa min anfusihim. Jadi mendahulukan apa yang diajarkan Nabi ketimbang yang diajarkan dirinya sendiri. Dan itu harus kita latih. Mulane fikih Imam Syafi'i itu luar biasa. Ketika digugat tadi, mani kalaupun suci itu lewat jalurnya uyah itu najis. Berarti mani mutanat. Kata Imam Syafi'i ndak. Senajan to cara kias ngono lah wong Nabi ngendikan suci kita sami'na wa ta'na. Itu berarti ana kan di laisa li ahadin ba'da Rasulillah qaulun, kalau Nabi ngendikan siapapun ndak boleh berpendapat yang beda meskipun dawuh Nabi nyulayani kias jali. Kias jali kias sing yang karuan wong jalure uyah najis kok diliwati gak najis kan yo aneh cara kias kan. Yo aneh kan mestine melok najis. Tapi Nabi sing ngendikan wis pokoke sami'na atau meskipun nyulayani kias jali. Ya wis. Malah enak ra najis. Nah, mengko nek mani najis kowe yo najis. Lah, soal kowe mati didusi iku najise cara madzhab Malik mergo mati kaya sapi iku suci nek mati najis kowe. Lah sebabe berlogikane setiap mati iku najis. Tapi ketika wong syahid Nabi ngukumi gak usah didusi ya sami'na wa ta'na. Ora usah brengkel. Dadi paham. Paham tenan to ora? Pokoke muni paham ben gurune seneng paham. Kowe muni ra paham mergo jujur nyusahno guru. Muni paham bodoni. Nyusun paham. Maksudnya paham nek iku penting bisa balik ke ora kudu. Dadi ora kudu paham detail paham nek niku penting, serah detail-detail lah. Pokoke tau krungu napa? Tau krungu. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman uskuru ilinga sira kabeh nikmat wa nikmate apa nikmat alaikum ing atase sira kabeh. Kula nu gadah kitab Musnad Ahmad. Rungokno niki, kula gadah kitab napa Musnad Ahmad. Imam Ahmad iku satu-satunya ulama sing nate dipenjara lama gara-gara dipeksa darani Quran napa? Makhluk nggih. Quran napa? Makhluk. Singkat cerita itu, ini cerita ya, betapa nubuah itu terwarisi. Musnad Ahmad itu kitabnya 14 jilid. 14 jilid itu sak jilidnya itu besar sekali. Kalau Bukhari kan jilidannya kecil-kecil, itu mau papat. Kalau dulu Bukhari wis meriang, Musnad Ahmad itu 14 jilid. Jilidannya gede-gede. Iku dhisik zaman Imam Ahmad Sugeng, kertas dhisik kan gede-gede. Terus nulis wong dhisik gede-gede, itu dimot ontor ra kuat. Saiki kan tulisan kan cilik-cilik. Rianu kertasnya sak meja-meja ngeten iki Kang. Terus tulisan niku yo kayak delok film Cina lho Kang. Tulisan kan gede-gede. Imam Ahmad tuh ini tak warai zaman. Beda ya. Saking lamanya meriwayatkan sunnah Rasulullah itu otak beliau, cara berpikir beliau, hati beliau itu ya persis Nabi.
Ya tentu persisnya orang nabi ya paling ya seperti itu, tapi hebat lah walhasil. Dia itu ada pengumuman. Siapa saja yang mengatakan Quran itu qadim maka akan dibunuh. Semua ulama sudah dibunuh banyak zaman itu. Sudah banyak yang dibunuh, dieksekusi mati. Imam Syafi'i milih tindak Mesir, melarikan diri. Dibangkut dipateni ora iso mulang satu. Ahmad bin Hanbal itu ada penasihatnya itu bilang gini. Ya Ahmad, kamu ini imamnya orang, jangan mati. Mendingan ngakali muni apa? Makhluk atau hadis yang penting selamat. Waqat qala ta'ala wa ta'altulku bi aidikum ilat tahluka. Yang Anda ini ya wong pinter. Allah sudah ngendikan bahwa seseorang enggak boleh menjatuhkan diri dalam kehancuran. Sajane masuk akal, wis sadok bodonilah kowe muni Quran iku hadis utawa makhluk. Jari Imam Ahmad takok ngene mbek penasihate. Ya koncone lah kados kula mbek jenengan kanca. Temannya ditanya gini. Jika saya mengatakan Quran itu makhluk atau Quran itu hadis, kemudian lihat itu orang sebanyak itu ribuan orang di depan Khalifah Ma'mun mencatat bagaimana komentarnya Imam siapa? Ahmad. Karena kerajaan dulu kalau mentakzir orang itu di depan umum, memang aturannya gitu. Yang sekarang melakukan itu ya Aceh. Aceh itu kalau ada orang pacaran atau perempuan ketat, itu kan dicambuk, nyambuknya di depan umum apa enggak? Di alun. Memang aturan hukum Islam sebenarnya seperti itu. Jadi hukuman supaya fair itu depan umum, makanya disebut wal yasyad adzabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Paham ya? Jadi aturannya memang azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah wala ta'khudkum bihima rafatun satu seh wal yasyad adzabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Jadi kalau ada takzir harus ada apa sekelompok orang yang makanya kayak di Arab Saudi kalau ada kisos apa kan yang masjid kisos ya di teras. Karena memang supaya ada apa? Saksi. Nah, yang mirip bener itu Aceh. Aceh itu kalau mencambuk orang pacaran di alun-alun apa kan nyambuknya kan di depan masjid terus di podium kan disaksikan orang banyak. Karena kalau ndak nanti kong kali kong mlebu jero kayak duit harus muni ditaksir aman. Ngarep-ngarep kan kayak sokong. Singkat cerita semuanya nunggu. Ahmad bin Hanbal tanya, "Haula, mereka itu para pencatat omongan saya. Udilluhum am amutadunahum. Apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk?" Saya ulang lagi. Udilluhum maksudnya udilluhum apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk hanya demi keselamatan satu nyawa yang bernama Ahmad? Penasihatnya mulai ngeber. Jangan balla tudilluhum. Bahkan kamu jangan menyesatkan. Akhirnya Imam Ahmad itu mantap, aku milih mati. Daripada aku salah ngomong, wong sesat kabeh darani Quran itu napa makhluk. Pas ning perjalanan ning ketemu maling. Maling ya nabi ya kadang. Malingnya ku lucu. Ya pancen hidayah itu kadang ya untuk maling barang, maling kaulane pangeran. Ya Ahmad jar, ngandanine lucu. Ya maling jan preman maling. Ya Ahmad jar. Kowe rak jare wong sing terkenal alim iku. Hakadha qalu. Yo kata orang-orang sih aku wong alim. Ya orang muni yo hakadha qalu. Ya mereka ngomentari saya aku alim-alime wong. Hakadha qalu mereka mengatakan demikian. Kowe tak ceritani. Aku iku maling. Wah digepuki polisi iku ora ketung 1000 pira. Tetep tak pertahankan. Padahal aku bodoni yo maling tenan, tapi demi aku bodoni wae sanggup dijilid ping 1000. Kowe demi hak buang kene ora kuat. Dicibir kok mbek maling. Wah metu kambal tambah semangat siap dicambuk mergo maling wae demi batil wani aku demi hak kok gak wani. Malingnya preman. Aku biasa bodoni. Orang maling tapi ngaku ora maling ditutuki terus ben ngaku tetep ora ngaku. Padahal demi batil, mosok jenengan demi hak rawani. Mulane kata Imam ketika dia dicambuki bahkan ada 2 unta yang satu bawa kaki satu yang satu kaki satu berjalan berlawanan Ahmad bin Hanbal pingsan. Setika sadar dibegitukan lagi berkali-kali pingsan lagi. Ahmad bin Hanbal jare lam azal qaulu zalika sarik alifuni aku iku ora gingsir-gingsir ndongakno maling iku mergo kata-katane iku mengiang-iang ning ati bener. Dadi Ahmad bin Hanbal pasti penjara sing dieling-eling nasihate maling mau piye gitu. Lam azal atarhamulahu Sulaiman bin aku ra gingsir-gingsir ndongakno maling mau. Cek mandine kalimate. Menawa malinge bariku dadi wali mergo didongakno Ahmad bin Hanbal. Nah ini seperti ini itu sudah nubuah.
Nak nuruti fikih formal, saya ulang lagi, nuruti fikih formal, Ahmad bin Hambal boleh bodoni mergo ana ayat wala tulqu bi aidikum ila tahluka, jangan jatuhkan diri kamu pada kerusakan. Padahal dia jelas kalau mengatakan Quran qadim dia dipenjara, dia dibunuh. Tapi kata Ahmad bin Hambal, tapi kalau saya mengatakan kemudian orang mengikuti fatwa saya dan dikira benar, maka udilluhum, saya menyesatkan mereka. Apa saya harus menyesatkan mereka? Kata penasihatnya, ya sudah, tafaddal ya Ahmad. Akhirnya malah Ahmad milih mati. Tapi jenenge wong keramat bareng disiksa berkali-kali gak mati, pas jeda 3 hari khalifah mati. Khalifah mati diganti khalifah yang sangat menghormati Imam Ahmad. Barang menghormati dia ini didadekno qadil qudot, dikai dhuwit, dikai penghormatan, dhuwite cara saiki miliatan. Ahmad bin Hambal gentenan nangis. Ya Allah, apa seperti ini engkau memperlakukan kekasih kamu? Ternyata balak dihormati luwih gede. Kula riyen disiksa pun kiyat, tapi apa saya kuat disiksa di dhuwit? Akhirnya ditolak. Ya Allah, saya kuat menerima siksaan itu demi engkau. Masa saiki dikonversi jadi dhuwit? Menolak juga, menolak di penjara mergo mau hadiah, jadi penjara ping pindho. Nak kowe kan gak barokah. Maksud duwe is barokah mbahmu. Orang dulu karena mereka itu nubuah itu disiksa yo fitnah, duit yo fitnah. Nak kowe kan gak nubuah, disiksa loro, duit empuk. Wis pokoke ya, tapi ora apa-apa wong kowe ra Imam Ahmad bin Hambal, ben sing bener ya sing ngono-ngono iku. Mane ulama-ulama nak ngendikan Ahmad bin Hambal hujjati fi ma baini wa bainahu. Kula alhamdulillah termasuk gadah kitab Ahmad bin Hambal kathah. Jadi kitab Musnad Ahmad itu regane 2.700.000. Niku kula gadah kalih. Karena saya diadat kitab niku 2 percetakan, 2 penerbit. Kuatir kula kalau satu penerbitnya ada masalah, saya bisa mengakses penerbit yang berbeda. Misalnya kalau naskahnya kurang jelas atau ada masalah, kan kadang orang masalah kok ngene tenan ta ora, terus mungkin di naskah lain ndak kue Arba'in Nawawiyah mudi sak naskah padahal regane 5.000. Apalagi kayak Ihya itu punya berapa ya, cetakan Toha Putra lokal punya, DKI Darul Kutub Ilmiah punya, cetakan Darul Hadis Al-Qahirah punya. Semakin kita pinduk samalah punya banyak cetakannya, karena tadi jagani kalau ada salah naskah atau ada beret atau apa yang enggak jelas, saya bisa ngakses. Nah, Quran ya juga sama seperti itu. Makanya dulu ada Mushaf Utsmani itu sampai 4, Kila sampai 7, terus jadi qiraah sab'ah. Karena ya tadi logika lughat itu kan beda-beda, dan itu kita butuh. Misalnya nusron ada yang busron, ya maknanya sama, tapi kan naskahnya memang enggak masalah itu. Secara lughat memang seperti itu, dan Nabi memang membolehkan dibaca dengan 7 cara. Kue kober tuh ngono. Karena saya pengagum Imam Ahmad. Karena itu otaknya, pikirannya, mentalnya sudah nubuwah. Pikiran dia paling ketika saya heroik di dunia itu adalah kenangan terbaik saya saat saya di akhirat. Nah, menurut saya sekarang yang paling mudah itu kan sujud. Sujud itu enggak ada yang nyalahkan kamu. Paham ya? Negara juga enggak melarang. Nah, kowe demi heroik terus jadi ekstremis kan orang mesti sahid. Semua itu kowe ora penggemar. Bareng ditembak ora ono sing kenal malah gak keren. Tapi nak sujud kan gampang. Semurah, mudah. Terus gampang lah, pokoknya gampang. Mulane kula seneng nek ana cerita-cerita wong kabudut sujud dihormati, seneng lah. Meskipun kowe ora pernah pas sujud, ngel-ngelo wong. Ngurang imbo-imbo. Nanti malah repot kabeh. Ya tadi kula warai iki, carane berpikir nubuah wau nggih. Bayangno itu identitas kamu di akhirat. Tentu setelah kita di akhirat ukurannya napa? Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Ya ayyuhalladzina amanu eling wong sing iman uskuru ing sira kabeh nikmat Allah nikmate Allah alikum ngatasi sira kabeh. Idza nalikane teka kum sira kabeh apa junudun apa pasukan. Pasukan minal kufari sanging pira-pira wong kafir. Ini perang Khandaq. Mutahazibuna tur koalisi kabeh. Kok ngepung kabeh, balanan kabeh, cara saiki koalisi kabeh. Napa balanan kabeh. Orang-orang kafir yang berbagai faksi itu semuanya sepakat nyerang Kanjeng Nabi. Ayyama khafril Khandaqi ing dalem dina-dina pas ngeduk Khandaq. Fa arsalna mongko ngutus ingsun, ngongkon ingsun rihan ing angin wa junudan lan ing pira-pira pasukan
lam taro kang ora ningali sira kabeh ing junud minal malaikati sange malaikat. Wong-wong sing iman kowe iku eling ketika Allah nyelametno kowe pas perang Khandaq. Yaiku pasukan wong kafir sing koalisi dihancurkan oleh angin dan pasukan malaikat yang kamu tidak melihat. Wa kana lan ana sapa Allah bima klan perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh iku basiron mirsani. Bita iklan tak maluna apa sing mbok lakoni iku misale min hafril khandaqi yaiku ngeduk napa khandaq. Wa bil ya ilan sebagian qiraah iku maca kelawan ya berarti wa kana wa bima ya'maluna basira. Nak bima ya'maluna maknane wa kana lan ana sapa Allah bima kelawan apa wae ya'maluna kang lakoni sapa wong kafir iku basiron mirsani. Maksudnya berhubung Allah mirsani maka Allah mudah mengalahkan. Karena Allah mengenali trik mereka, tentu Allah juga mudah mengalahkan trik mereka. Lah diwaca wabil ya iklan ya rupane min tahzibil musyrikina saking oleh bala-balane wong musyrik. Jadi kira asap agung mboten masalah. Tak maluna maknane ya kena, ya maluna nggih napa? Kena. Jadi misalnya tak maluna seperti Allah tahu apa yang kalian lakukan para sahabat. Yang dilakukan para sahabat apa? Ya bela Nabi, bikin Khandaq, bela kepentingan Islam. Misalnya Allah pirsa apa yang mereka lakukan. Ya Allah tahu betul triknya orang kafir, mentalnya orang kafir, sehingga karena tahu juga mudah melindungi umat napa Islam. Lan nak wabil ya iklan ya rupane min tahzibil musyrikin saking balanane tiang-tiang napa musyriku basirun dat sing mirsani ijaukum alam.